Ngajine dilu ae. Lek atik pertanyaanku gak dijawab, tak tinggal mulai. Deal? Deal? Ya wis, janji. Pokok adik jawabe banter, ngajine rodok suwe. Lek jawabe kalem, alon, ngajine dilu, gak dijawab, tinggal mulai. Siap jawab pertanyaan? Siap jawab pertanyaan? Oke. Nun sewu. Orang yang tubuhnya sehat tapi hobi maksiat, tubuhnya sehat tapi perbuatannya jahat, tubuhnya sehat tapi moralnya bejat, niku wonten napa mboten? Wonten. Wonge ya teko. Manggone nduk sebelah ndi? Ndukur panggung. Matur suwun. Saya ngomong 7 menit wis dinyek. Awas, tunggu pembalasanku. Ya wis, badannya sehat, hobi maksiat. Badannya sehat, perbuatannya jahat. Badan sehat, perilakunya bejat. Itu namanya sehat yang tidak afiat. Memang jamaah sekalian, roto-roto iku padha karo umume. Lah umume iku padha karo rata-rata. Lah rata-rata iku padha karo umume. Lah umume iku padha karo gendeng kabeh. Bisa dikatakan 99,9% para pelaku maksiat itu adalah orang-orang yang tubuhnya sehat. Betul? Yang perbuatannya jahat itu umumnya juga orang-orang yang berbadan sehat. Leres? Sing perilakune bejat iku akeh-akeh ya wong sing awake sehat. Nggih napa nggih? Tak percaya ta? Ayo dibuktekno. Koruptor-koruptor negeri ini sing tukang ngentekno duwite negara, tukang mangan duwite rakyat, niku tiang-tiang sing awake sakit napa sehat? Sing tukang ngerubah kuitansi oleh bantuan ki asline nule 12 kok kari 7, itu orang-orang yang tubuhnya sakit apa sehat? Para rentenir lintah-lintah darat sing tukang nganakno duit, ngutangi dom nyaure cagak listrik, ngutangi tatal nyaure blandar, iku wong sing awake sakit napa sehat? Sing tukang nyolong ayam, tukang nyolong motor, tukang nggawe rusuh nduk gone kampung, niku tiang-tiang sing awake sakit napa sehat? Yang suka ke karaoke, yang suka dugem, ajeb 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 ajeb, ambek mendem, iku wong sing awake sakit napa sehat? Sing senengane gendak bojone tanggane, itu orang yang tubuhnya sakit apa sehat? Ibu-ibu yang suka gosip, suka ngerumpi, tukang ngrasani, iku wong wedok sing awake sakit napa sehat? Sing tukang ngomel, tukang ngamuk, tukang nyelatu bojone, iku wong wedok sing awake sakit napa sehat? Niku wonge jawab dhewe-dhewe kok. Itu namanya sehat yang tidak afiat. Oleh karena itu para jamaah, orang-orang yang tubuhnya sehat tapi hobi maksiat, tubuhnya sehat tapi perbuatannya jahat, moralnya bejat, iku jane luwih apik loro ae. Nek loro kan gak sepiru kok. Lah daripada sehat maksiat nambah-nambahi dosa. Jawabe alon, awas lho yo ngajine dilu. Timbangane sehat perbuatane jahat, iku yo numpuk-numpuk do. Timbangane sehat morale bejat padha karo gedhekno dosa, atukan gering. Lek gering kan mending. Biasanya lek gering terus eling. Tapi mohon maaf ibu-ibu, bukan berarti orang-orang yang sakit itu andaikan dia sehat lantas dia berbuat maksiat. Engko lang krungu omonganku ngene iki ibu-ibu akeh sing salah paham. Ana tanggoe lara disambangi nang karo diomongi ngene. Anjene sampean ku ya apikan nek lara ngene kok, Mbak. Aman, lek sampean lara ku aman, wong cangkemmu ku gak kenekan. Soale kok lek sampean sehat mesti sampean maksiat. Ya aja ngono, Bu. Engko lek sampean ngono ana tangga lara nang diomongi ngono, insyaallah lambemu ditapuki wong. Artinya gini, sakit itu ujian, tapi sehat itu juga jawabnya alon berarti ngajine diluk. Oh kan mau wis deal. Adik jawabe banter ngajine rodok suwe, lek jawabe alon ngajine dilu. Lek iki mau jawabmu alon, berarti ngajiku dilu. Lah aku ngaji suwe ngaji dilu padha ae. Konokane wis dibungkus. Sesuai keputusan rapat. Berarti ngajine dilu nggih? Mau jawabmu di, jawabmu alon ngono. Oh diulang, ya wis. Sakit itu ujian, lah sehat itu juga wedi. Sakit niku cobaan, lah sehat niku nggih cobaan. Jangan dikira yang namanya ujian itu cuman sakit, sehat pun ujian. Ojo dianggap sing arane cobaan niku mek lara tok. Masih waras, sehat, iku yo cobaan. Jangan dikira yang namanya ujian itu hanya kemiskinan. Dadi wong melarat, gak duwe duit, kekayaan, dadi wong sugih, duwite akeh, iku yo cobaan. Bahkan fakta berbicara, banyak orang yang lulus diuji dengan kemiskinan, tapi ternyata dia nggak lulus diuji dengan kekayaan. Lah selama niki wong Banjarsari iku ngarani ujian niku lek tepak lara, panene ora dadi, iwake stres, gak duwe duwit, utange akeh. Ngono ku dianggap ujian. Tapi nek tepak sehat, duwite akeh, panene dadi, ngono ku anugerah. Padahal itu juga bagian dari ujian. Lah bose masyarakat anggapane kok ngono. Memang mindset berpikir masyarakat kita, ngerti tak gak ya? Ya seperti itu. Rata-rata menganggap bahwa hidup enak, hidup seneng, hidup bahagia itu kalau banyak harta, banyak duit jadi orang kaya. Sedangkan kalau nggak punya duit jadi orang miskin, dipikir gak iso enak, gak iso seneng, gak iso bahagia. Roto-roto anggepane ngono, padahal itu salah. Kaget ya wis. Habisnya nggak ngedengerin kata-kata aku, malah banyak yang terkesima memandang wajah aku. Bu, Bu, jangan dikira bahagia cuman milik orang kaya. Ojo dianggap sing iso bahagia iki mek wong sugih tok. Orang miskin pun berhak untuk mendapatkan kebahagiaan. Andaikan yang bisa seneng, enak dan bahagia itu cuman orang kaya yang banyak duitnya, sedang orang miskin, wong melarat sing gak duwe duit iku gak iso bahagia, berarti Gusti Allah lah gak adil. Demikian pula sengsara, derita bukan cuma konsumsinya orang miskin. Anggite sing uripe soro iku mek wong melarat tok. Lah nek wong sugih sing duwite akeh ngono gak tau soro ngono ta. Andaikan yang merasakan sengsara dan derita itu cuman orang-orang miskin sing gak duwe duit, sedangkan orang kaya yang banyak duitnya gak pernah menderita, gak pernah sengsara, berarti Allah gak adil. Jangan disangka di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Jangan dikira di gubuk reot tiada senyuman dan canda tawa. Anggite sing lungguh nang kursi empuk-empuk ngene iki mesti luwih bahagia timbangane sing dongsong ngisore beduk. Durung karuan, lurahmu cakrake ngono, gagahe ngono, sampean gak roh lek utange akeh. Halo bro. Pangapunten. Ingat, banyak orang kaya, hartanya berlimpah, duitnya sak pirang-pirang, dia bisa beli kasur tempat tidur yang mahal, merek ternama, mewah, mentul-mentul, mendut-mendut. Dia bisa beli kasur tempat tidur, tapi dia tidak akan bisa membeli nikmatnya tidur. Betul? Lho nek kasure iso dituku, tapi nikmate turu ya gak kena dituku. Anggite sampean sing turu ndek kasur mewah, mentul-mentul, mendut-mendut iku mesti lebih nyenyak, luwih enak, luwih tanek timbangane sing turu gletak ndek ngisor lemekan kardus rojah raja. Gurung karuan. Wong turu ndek kasur karo turu ndek lemekan kardus iku bedane cuma mek nek kate merem tok. Begitu wis merempet rasane padha ae. Nggih napa nggih? Nah, turu ndek kasur mentul-mentul mendut-mendut ngono iku, nek karo bojone gak rukun, di mana enaknya, di mana nikmatnya wong ambek bojo gak rukun. Iya iso pancal-pancalan, jejek-jejekan, jam 2 bengi lho iso ceblok bareng. Turu ngletak ndek ngisor lemekan kardus rojah raja, lek ambek bojone rukun, ya keruntelan terus. Apane gak monak manak. Malah sampean tak kandhani ya. Saiki wong soge-soge kok akeh sing kena penyakit angel turu. Namanya insomnia. Mau tidur aja susah, mau memejamkan mata aja nggak bisa. Kate turu lo nggak iso, ketap, ketip, kelam, kelom, pelora, ploro, linga, lola. Kakean urusan. Dia bisa tidur kalau udah minum pil obat tidur yang namanya Valium. 3 butir, 4 butir dia telan, dia baru bisa tidur. Iku wong soge-soge. Enakan sampean sing kere-kere iku lho. Mangkel ta, minggato. Lho sampean lek kepengin iso turu gampang, gak atik nang apotek, gak atik tuku obat tidur, gampang wong Banjarsari sampean kepengin iso turu. Berangkat to pengajian, lungguh ngelek sendenan, duweh. Malahan pangapunten ya, wong melarat mari nyambut gawe teko sawah, lesok toto omah, sing nyambut langsung bojone, sing bukakno lawang bojone, sing nyiapno adus bojone, sing nyediakno mangan bojone, sing ngrewangi ngobrol bojone, sing ngancani turu bojone. Ayo wong soge-soge mulai teko kantor, sik tutup pintu gerbang, sing bukakno gerbang pembantu, kate mlebu omah sing bukakno lawang pembantu, kate adus sing nyiapno pembantu, kate mangan sing nyediakno pembantu, kate ngomong sing dijak ngobrol pembantu, kate turu sing ngancani. Enake nduk endi? Yo enakan langsung diladeni bojo. Mulane Bu sampean rungokno, pumpung bojomu jek melarat, manfaatno kemelaratane. Engko lek bojomu wis soge, sampean gak kober ngladeni. Mbok gak dirungokno aku ngomong. Wabe pembantu lah bojone nduk endi? Meeting, shopping, ke mall, arisan. Ndak enak. Wis lah disyukuri duwe bojo melarat iku, Bu. Malah gedhekno ganjaranmu. Anggite. Bukankah istri menyambut Kedatangan suami pulang kerja itu ibadah yang bernilai jihad. Bu, Bu, iku ganjarane gede. Bojomu teko kerja nanti sambut. Ketika suami pulang kerja sampai di depan rumahmu, pahami bahwa itu sebuah peristiwa besar sedang terjadi di depan pintu rumahmu. Ngelak guyu. Ngene iki ana sing gremeng. Lah, wong lanang ana dapurane peristiwa besar. Bojo kok di dapur-dapurno. Kepulangan suami harus disyukuri. Alhamdulillah. Lapo bojo mulih ae kok disyukuri? Ya iya. Soale nek bojomu lali, iso-iso keliru mlebu omahe tanggamu. Disyukuri, alhamdulillah Pak, kok gak lali omahe. Coba sampean keliru mlebu omahe rondo ya apa Pak? Maka disyukuri, disambut, alhamdulillah udah pulang Papa. Udah Mama. Papa matonya dapat 2 kedok. Suketnya juga Papa kendelin. Sekalian Papa bawa pulang. Masa Papa udah dapat 2 kedok? Iya udah selesai kok Mama. Ya udah kalau gitu makannya udah siap, yuk makan bareng Mama yuk. Bentar Mama, Papa mau ke belakang. Sekalian Papa mau ngeruk teletong. Lah ibu kan udah ngerti jam-jam segitu suami pulang kerja, nang siap-siap menyambut kepulangan suami, aduso sing bersih, gawe pakaian sing rapi, pakai parfum, gawe Rexona, ojo remason. Remason campur minyak kayu putih, raine ditambali koyo. Nganggo daster welek njere bokong bedah 2 kilan. Ngono sing lanang sik tas mlebu omah wis disengap, oleh duit tak gak, oleh duit gak nek mulih. Sing lanang senden cagak karo duwe. Makane ndok kene akeh rondone. Sing lanang kematen disentaki terus. Embo. Wong saiki iku dipikir sugih iku mesti bahagia. Gak blas. Bu. Wong melarat tanahe ciut, wong sugih tanahe ombo. Mangane ya padha sak piringe. Sing melarat mangan gawe sendok, sing sugih iku lek mangan gawe sekrop ta. Padha ae. Melarat mangan lawone tempe, sugih lawone sate, metu dadine ya padha. Apa wong sugih-sugih mangan lawone sate iku metu dadi tasbih renteng-renteng ngono. Ya enggak ya padha ae. Pikiranmu. Mangkane sampean rungokno, wis balik. Sakit ujian, kaya juga. Nah, alhamdulillah dulur-dulurku wong Jarsari iki hebat-hebat. Sampeyan ki termasuk wong-wong sing imane kuat. Aku iso ngarani ngono. Iya. Paling sampeyan iku diuji karo Gusti Allah berupa sehat. Dikai cobaan Allah berupa sehat. Tapi gak digawe maksiat. Sehate sampeyan digawe nglakoni taat, sehat gelem salat, sehat gelem teko nduk pengajian. Iki sing diarani sehat wal afiat. Lah kalau enggak afiat, bengi-bengi ngene iki kon ngaji, males, ya wani kelone, Bro. Jenengan diuji sehat, gelem taat, sehat, gelem marek nang Gusti Allah, sehat mau mendekat kepada Allah. Ini yang namanya sehat walafiat. Ibu bapak, kalau orang sakit dia mendekat sama Allah, wajar. Wong loro marek nang pangeran, pantes. Wong gering gelem zikir, gelem nyebut, wajar. Pancen wong gering iku iso ya mek nyebut ngono iku. Pak loro nemen ngono iku lho. Allah. Allah. Astagfirullah. Astagfirullah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Nyuguhi ngombe kok sakmene akeh to ya. Ya Allah. Ya. Iki lek tau BKB aku lak anyang-anyangen. Ya Allah. Ya Allah. Lah aku ki lho wis gerang kok ngombe trimo dikeki sedotan ngene. Ya Allah. Ya Allah. Aku lho sampai lali gurung matur suwun nang panitia. Matur suwun kanca-kanca panitia. Anjen salah satu ciri khasnya Anwar Zahid itu kalau ceramah di mana-mana suguhane ngombe ya wakeh ngene iki. Soale lek ngombene titik, panitiane remuk engko. Matur suwun. Anjen aku digawe ngombe wae seneng. Iki ana air mineral, aku ya seneng. Matur suwun. Isih ana Maison. Aku ya seneng iki, matur suwun. Saya ditambahi Ponari Sweat. Ya aku ya seneng, matur suwun. Ana jahene, matur suwun, aku ya seneng. Umpama ana kopine ya tambah senengan. Matur suwun. Wis ta lah seneng kabeh. Aku sing gak seneng ku situ oleh disuguhi kopi susu. Iku pantangan. Aku bingung soalnya. Karena menurut aku kopi susu itu minuman yang gak jelas. Lah ya apa wong kopine ngajak melek, susune ngajak turu. Lak ruwet sih. Ya melek ya karuan melek, turu sisan turu. Wong kopi susu bingungno. Mesti jine ngajak melek, sijine ngajak turu. Mangkane tak eling-eling aku iku lek mari ngombe kopi susu, mripatku mesti kiyer-kiyer. Ya melek ya merem, ya melek ya merem. Matur suwun. Iki lho lek wong loro gelem marek nang Allah, pantes ancene tepak loro. Lho sampean lak gak loro sih. Sampean ku sehat. Tapi sehate gak digawe maksiat. Sehate digawe taat. Iki sing diarani sehat wal afiat. Terlebih semangatnya remaja Masjid Al-Hidayah. Surprise saya untuk remaja Masjid Al-Hidayah dengan menyelenggarakan acara malam hari ini. Mohon doa, mudah-mudahan remas Al-Hidayah ini betul-betul kualitas, menjadi generasi yang pelopor, bukan pengekor, yang perintis, bukan pewaris, yang pengais, bukan pengemis, yang penggerak, bukan penggertak, yang punya karakter, bukan yang karaten, yang beradab, bukan yang biadab, yang luar biasa, bukan yang biasa di luar, yang terpelajar, bukan yang kurang ajar, yang ahli dzikir, bukan yang suka kentir, yang ahli wiridan dan ahli Al-Quran, bukan yang ahli pacaran dan gendaan. Ra paham yo wis. Dan sekarang tantangannya berat. Tantangan sekarang diantaranya yang merusak generasi muda Islam itu pakai gerakan 3F dari orang-orang yang ingin menghancurkan Islam. Karena diperangi secara fisik kalau di Indonesia ini jelas sulit. Ya diperangi secara mental. Di antaranya mereka pakai gerakan 3F. F yang pertama food. Food itu bahasa Inggris. Lek bahasa Jepangnya lebadokan. Lah coba sekarang makanan yang beredar itu kan banyak yang membahayakan. Bukan hanya dari segi kehalalannya, tapi dari jenis dan bahannya saja. Banyak yang mengandung bahan kimia, itu merusak kesehatan, merusak sel-sel otak. Sama nih ngrungokno tak gak? Lah dengan sendirinya nanti otaknya generasi muda kita itu akan dihancurkan lewat makanan semacam itu. Hati-hati. Arek biyen niku akhlake apik-apik, makanannya nggak terkontaminasi dengan bahan kimia, natural, alami. Arek biyen niku panganane yo telo, bolet, pohong, tales, gembili, jengkerut, ganyong, gote, tiwul, gaplek. Mangkane ngisinge yo perengkel-perengkel. Tapi akhlaknya apik-apik. Ngarep saiki tonton, hati-hati. Saya hanya mengingatkan secara garis besar saja. Lek kurang yo kapan-kapan ngundang maneh. F yang kedua, film. Ini juga merusak moral. Lihat, di televisi saja sinetron-sinetron dan film yang ditayangkan itu kan banyak yang gak mendidik dan membahayakan anak-anak. Halo? Sampai sekarang banyak ibu-ibu yang benci sama azan asar. Rumah azan asar iso murang-muring. Allahu akbar, Allahu akbar. Iso murang-muring, cek bantere sih azan. Mungkin iki tepak nonton Ica. Jadi wayah seru-serune, serius-seriuse konsentrasi fokus nonton Ica, krungu azan asar iso murang-muring. Ngomong wangkel, soalnya serius. Udaran. Aku sing paling gak saweneng iku Tapasya. Rupane ayu kelakuane. Padahal biyen waktu cilik apik lho kelakuane. Ya rukun ambek Ica. Dadi eleke gara-gara provokatore yo nenek lho asline. Lagi kapok wis diusir karo Fir. Engkau tepak azan Isya, hayya 'alas shalah. Yo mangkel wong wayahe boy. Anak jalanan. Ngene saiki lambene wong wedok cak cacok. Yung Bu, iku lek ditonton anakmu membentuk karakter anakmu engko dadine yo ngono iku modele, dadi anak jalanan. Makane lah dampingi putra-putri Anda menonton televisi. Diseleksi sing tepak ditonton endi, sing gak tepak ditonton endi. Dampingi apane wong gerangane yo seneng. Malah ngene iki ana sing pesen kok kadang-kadang anake ndok omah, kon ndok omahe, engko ibu critanono. Sebut aku ngrasa. Apa maneh film-film sing jenis yang ngono iku lah. Bangsane Miyabi, Maria Ozawa. Sembuh. F yang ketiga, fashion. Fashion itu lek cara Banjarsari the gombal. Pakaian iki lho, pakaian. Ya, pengajian ae pakaiane ngene-ngene. Coba po nek tepak rekreasi, tepak WBL nganggo pakaian setan. Jin lho jin. Melefet engko kaose yo ngafret. Press body iku bahasa Inggrisnya the pating pecotot. Ya Allah, ya Allah. Kadang yo dawa, tapi belekane daukur tembus Bengawan Solo. Apane ula kudu nyokot ae. Wis mbok Bu, mbok aku mek ngelingno tok. Karena itu aku nonton jam kok bengok, aku ngerti karepe sampean lak ngajak terus ngoten ta. Nggih, terus ya terus. Cuma syarate sing rumangsa gak melu nyumbang, gak adik cerewet. Kari ngrungokno cerewet. Pangkatmu lho apa? Enggak dadi apa-apa kakean ngomong. Menengo. Sing dadi kepala desa meneng. Soalnya yo gak nyumbang. Maksudnya nyumbangnya Pak Lurah meneng-meneng. Menara iki langsung wis methuki takmir separuh aku. Ngono. Modele ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayat yang saya baca di awal tadi, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sungguh sangat beruntung dan berbahagia bagi orang yang bisa membersihkan jiwanya, membersihkan nafsunya. Dan sungguh sangat merugi orang-orang yang mengotori jiwanya, mengotori nafsunya. Ini kaitannya dengan peristiwa Isra Mi'raj, bukankah ketika Rasulullah mau di Isra Mi'rajkan, dibelah dadanya, dibersihkan batiniahnya. Ceritane lak ngoten nggih. Mbok ora nyaut. Sampeyan gak ngerti ya wis nyaut to nggih ngono, cek cepet urusane. Iki soalnya aku kate pindah. Ngajine gak suwe-suwe tak baleni. Ndok gone ceritane kisah Isra Mi'raj itu sebelum diberangkatkan kan Rasulullah dibelah dadanya dan dibersihkan batiniahnya. Ceritane lak ngoten nggih. Lah ngono, cek ketok goblokmu. Dadi mangkel minggato. Angket mau aku ya wis ngomong kok. Loh, Allah dawuh qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ini sebelumnya didahului dengan sumpah, bukan cuman sekali. Allah sumpah sampai 11 kali. Gak percaya lek sumpahe Allah sampai ping 11. Tak waca kok sampean hitung. Bismillahirrahmanirrahim wasyamsi wadhuhaha. Rupamu ayu-ayu oon. Nyauto Allah ngono lho. Mangkel minggato. Wasyamsi wadhuhaha. Ini udah 2 kali Allah bersumpah. Wasyamsi, demi matahari, wadhuhaha, dan demi masa terbitnya, demi waktu duhanya. Udah 2 kali. Wal qamari idza talaha, dan demi rembulan ketika Allah mengumetkannya. Mengumet apa? Yo, memutarkannya. Berarti ping 3. Wan nahari idza jallaha, dan demi siang hari ketika Allah memadangkannya, menjingglangkannya. Apa? Lah meneranginya. Berarti ping 4. Wal-laili idza yaghshaha, dan demi waktu malam ketika Allah menggulitakannya. Ping 5. Was-samaa'i wa ma banaha, dan demi langit dan demi kok lali yo mikir. Anggitmu ngaji anggere jeplak ngono ta. Mikir, wong ceramah ngene iki gak gampang, mulane yo larang. Dan demi langit dan demi terbangunnya langit. Berarti 2, 5 tambah 2. Itu hitungi engko lak 11. Wal ardi wa ma tahaha, dan demi bumi dan demi penghamparannya. Wis 2 maneh, 7 tambah 2. Wa nafsin wa ma sawwaha, dan demi nafsu dan demi penyempurnaan nafsu, pranatanya nafsu. 9 tambah 2 11. Sumpahnya Allah 11 kali. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kalau ini bukan sumpah, maka Allah memberikan ilham, petunjuk dan pemberitahuan kepada nafsu tadi tentang fujuraha yang jelek-jelek, dan tentang takwaha yang baik-baik. Apa yang disumpahkan Allah sampai 11 kali tadi? Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sungguh sangat beruntung orang yang membersihkan jiwanya, sungguh sangat merugi orang yang mengotori jiwanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak saudaraku jamaah sekalian, firman Allah yang didahului dengan sumpah itu menandakan sesuatu yang luar biasa, sesuatu yang istimewa, sesuatu yang hebat. Wong saurunge lho gawe sumpah. Artinya orang yang bisa membersihkan jiwanya, membersihkan hatinya, ini sungguh orang yang luar biasa. Bu, bu, maka di batinmu itu ada cermin. Kalau cermin dalam batinmu itu kau bersihkan dengan menjalankan taat dan ibadah, maka itu cermin akan semakin bening, semakin bening, semakin bening, semakin bening, tambah bening, tambah bening, tambah bening. Maka dia mampu memantulkan cahaya Allah cemerlang. Mantulnya cahaya itu kemana? Ke sekujur tubuh. Kalau mantul di mata, pantulan itu, maka mata itu suka melihat ciptaan Allah untuk diambil ilmu dan hikmahnya. Mata itu suka pakai baca Al-Quran, mata itu suka melek kalau diajak pengajian. Karena pantulan cahaya Allah dari cermin di batinmu tadi. Halo, paham napa mboten? Tapi kalau nggak dapat pantulan cahaya Allah, matamu itu akan suka maksiat. Matamu malah seneng ngintip wong adus, ya kayak gitu. Nanti kalau cahaya itu mantulnya di telinga, suka mendengar nasihat, suka mendengar kebaikan. Kalau mantulnya di lisan, suka memberi nasihat, suka zikir, suka baca Al-Quran. Mantulnya di tangan, suka menolong, suka membantu, ngajak damai. Mantulnya di kaki, gemar melangkah ke tempat-tempat kebaikan, dan seterusnya. Itu karena pantulan cahaya Allah yang ada di batinmu yang dibersihkan dengan ibadah. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka saya sering bilang, ibu meskipun misalnya mohon maaf wajah ibu nggak begitu cantik, biasa-biasa aja kali, tapi kalau itu pantulan dari cahaya hatimu, maka ibu akan nampak cantik walau tanpa make up. Itu namanya inner beauty. Kan kecantikan itu dari dalam. Tapi sebaliknya, kalau hatimu kotor, hatimu gelap, meskipun wajahmu sebenarnya cantik sih, pakai make up yang merek ternama, make up yang mahal, wis macake mentong-mentong moblong-moblong, itu kalau diperhatikan wajahmu malah koyok King Kong. Ya soalnya hatimu bosok. Paham karepmu, gak paham karepmu. Makanya terusannya ayat kan waqad khaba man dassaha, sungguh sangat merugi orang yang mengotori jiwanya. Ini sebenarnya jemaah sekalian, ada yang senada ketika Allah berfirman laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Alhamdulillah, rupanya ya do ahli maca Quran kabeh. Nyatane ya do hafal. Kapal ya kebacut. Kan di sini udah Pak Lurah nun sewu dicanangkan gerakan baca Al-Quran. Komunitasnya namanya ODOJ. ODOJ itu singkatan dari One Day One Juice. Mbok ngerti dijak ngomong ini. One day one juice, satu hari satu jus. Hari ini jus mangga, besok jus alpukat, besoknya jus sirsak, besoknya jus nanas. Satu hari satu jus, Ibu. Kalau satu hari bisa baca Al-Quran satu jus, berarti kan dalam satu bulan bisa khatam sekali, betul? Sudah pernah dipraktekkan? Terima kasih atas kejujuranmu. Ya, itu namanya orang jujur. Aku suka sama orang yang jujur. Berarti keberatan kalau satu hari satu juz, ya dikurangi. One day setengah juz. Kalau satu hari setengah juz, nah berarti dalam 2 bulan khatam Quran sekali. Kalau 2 bulan khatam Quran sekali, setahun kan udah bisa khatam Quran enam kali. Betul? Sampun nate praktek? Matur suwun atas kejujuranipun. Berarti saya kabotan. Ya wis, lek sedina setengah juz sik keberatan, ya dikurangi. One day seperempat juz. Kalau satu hari seperempat juz, 4 bulan khatam sekali. Kalau 4 bulan khatam sekali, dalam setahun bisa mengkhatamkan Al-Quran tiga kali. Betul? Udah pernah praktek? Matur suwun. Sek kabotan. Lek kabotan ya dikurangi melih. One day, one lempir. Sedina sak lempir. Engko sedina sak lempir, 10 dina sak juz, saulan 3 juz. Hui. Sek kabotan mateo. Wong Islam model apa? Wong Quran itu undang-undangnya, Quran itu pedoman hidupnya kok. Masa sehari satu lembar saja keberatan? Embuh. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Sungguh kami Allah menciptakan manusia dalam sebaik-baiknya bentuk dan pranata dari bentuk itu. Iki yang ngono. Sakdurunge Gusti Allah dawuh iki sumpah empat kali. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini, demi buah tin satu, wazaitun, demi zaitun, dua kali sumpah Allah, wa turisinin, dan demi bukit Turisaina, tiga kali sumpahnya Allah, wa hadzal baladil amin, dan demi inilah negeri yang aman sentausa Makkah, empat kali sumpah. Setelah sumpah empat kali, laqad khalaqnal insana fi ahsani. Lho wis sumpah ping papat, iku sing gawe ada takkid maneh loro. Lam ada takkid, qad ada takkid, makna pengukuhan. Nek zaman ngaji lah ngono nggih. Wis lah gak ngerti ya wis nyauto nggih ngono lho. Lah ngono. Boh, boh. Ibu bapak nun sewu, di sini Allah lek dawuh gak gawe laqad khalaqnal insana fi ahsanil khalqi, tapi fi ahsani taqwim. Ini maknanya berbeda. Kalau fi ahsanil khalqi ing dalem luwe bagus-baguse bentuk kedadian. Ini hanya berkaitan dengan postur tubuh. Memang secara fisik manusia ini makhluk yang bentuknya paling baik dibanding makhluk-makhluk yang lain. Lek gak percaya, gelek wong lanang sing paling elek menurut sampean, jejerno bedes lanang sing paling ganteng. Yakin saya tetep apik wonge. Ya mergo wong iku paling apik, mula gawe pakaian apa ae ya pantes, numpak kendaraan apa ae ya pantes. Wong lanang gawe pakaian sandal pantes, sepatu ya pantes, sarung pantes, celana ya pantes, kathok cingkrang ya pantes, gawe kaos pantes, gawe klambi ya pantes, gawe rompi ya pantes, gawe jaket ya pantes, gawe topi ya pantes, gawe koplok ya pantes, gawe capil ya pantes. Ayo coba wedhus kathok ana. Lah gak pantes. Numpak kendaraan mulai pesawat menungso ku ya pantes, numpak kapal laut ya pantes, numpak kereta api ya pantes, numpak bis ya pantes, numpak mobil ya pantes, numpak sepeda motor ya pantes, numpak sepeda ontel ya pantes, numpak becak ya pantes, numpak gledekan sisan ya pantes. Sapi kok tumpakno sepeda motor. Tapi artinya takwim bukan itu. Bukan hanya paling baik dari segi bentuk kejadian, tapi ada takwim nilai muqawamah. Manusia itu diberi kelengkapan oleh Allah berupa akal dan nafsu, nafsu dan akal secara lengkap dan tidak diberikan kepada makhluk yang lain. Kalau binatang cuma diberi nafsu saja, nggak diberi akal. Kalau malaikat hanya diberi akal saja, tidak diberi nafsu. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi kita manusia diberi nafsu, diberi akal. Dengan nafsu manusia punya keinginan, punya kemauan, punya harapan, punya cita-cita, punya ambisi. Itu dari nafsu. Dan dengan akal Allah memberikan ilham, petunjuk dan pemberitahuan kepada manusia agar dapat memfilter, memilih dan memilah, membedakan mana yang baik, mana yang buruk, mana yang benar, mana yang salah. Itu dengan akal. Komplit, kita makhluk yang terbaik dari sisi Allah, memberikan kita nafsu dan memberikan kita akal. Ibarat kendaraan, nafsu itu gas, akal itu rem. Halo. Kendaraan bisa jalan karena digas. Kendaraan jalan bisa mandek berhenti karena di embuh rapati semangat toh. Direm, dibaleni. Kendaraan bisa jalan karena di gas. Kendaraan jalan bisa mandek berhenti karena di rem. Itu nafsu itu ibarat gas, akal itu ibarat rem. Oleh karena itu manusia paling hebat, ibadahnya bisa variatif dan indah. Kenapa? Karena akalnya dimodifikasi dengan keindahan nafsunya, nafsunya dikendalikan dengan kehebatan akalnya. Lah kalau binatang itu cuman dikai nafsu, nggak dikai akal, dia hanya punya gas tapi nggak punya rem. Maka binatang itu nggak ngerti aturan. Wong tanduran nggak melu icir ya dipangan. Soalnya dia hanya punya nafsu, ngegas terus, nggak tahu ngerem. Kapan leh nandur kok moro-moro mangan? Wedhus lanang kok ketok wedhus wedok nang pinggir rembong. Wis moro celingkrik pluk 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 pluk. Ngegas terus nggak ono rime. Nek malaikat dikai akal, nggak dikai nafsu, ngerem tok, nggak tahu ngegas. Makanya mbok ono panganan kaya apa enake, nggak kepingin malaikat itu ngerem tok. Masih ono cewek wayu kaya apa, nggak kepingin blas. Malaikat itu masih ketok bokong kau wedi biasa. Biasa, paling yo apa rek ada hentut to sakmono ambane ngono tok. Ya wong Banjarsari ketok bokong gede plorok ngono. Diterusno mboten niki? Oke, kalau diteruskan, karena kita diberi nafsu dan diberi akal sehingga ibadah kita bisa variatif. Kita bisa bekerja, iso zikir, iso sholawat, iso istighotsah, iso mujahadah, sholat yo lengkap, iso takbir, iso fatihah, iso rukuk, iso i'tidal, iso sujud, iso tahiyat, iso salam. Allahumma sholli ala Muhammad. Iso macem-macem, punya keinginan macem-macem. Kalau malaikat itu hidupnya monoton. Malaikat itu tugasnya monoton. Malaikat yang ditugasi rukuk, ya selamanya mulai diciptakan Allah sampai akhir zaman, ya rukuk tok. Gak tau sujud, kon sujud juga iso. Malaikat yang ditugasi sujud, iso ya cuma sujud, gak tahu tahiyat. Malaikat yang ditugasi tasbih, dia cuman baca tasbih terus, gak pernah zikir yang lain. Malaikat yang ditugasi baca takbir, iku dene iso mek Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wis pokoke model FPI lah. Gak paham dijak ngomong kok. Lah kalau kita kan variatif, Bu. Malaikat iku monoton, Bu, sak model. Malaikat iku maca zikir la ilaha illallah, modele yo ngono iku, bacaane ngono iku, lagune yo ngono iku. Tapi lek manusia kan ndak. Sama-sama la ilaha illallah, modelnya beda-beda, lagune seje-seje, nontok kanggone. La ilaha illallah lek digawe adzan, lagune kudu melengking wong manggil kok. Asyhadu an la ilaha illallah. Kalau untuk adzan. Tapi kalau untuk takbiran, lagune kudu melas. Syahdu sendu menyentuh kalbu. Lane wong lek krungu takbiran rata-rata nangis. Lagune. Coba Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nek wis iki la ilaha illallah wallahu akbar. Nangis padahal Ramadan gak poso lho, nangis krungu takbiran. Iku sing guyu iku kulino. Lagune. Engko lek digawe zikir mari salat yo la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seje, gawe tahlilan wis seje maneh. Tahlile nonton-nonton. Nggone wong sugih berkate gedhe yo mantep. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Berkat gede. Ketemu berkat gepeng. Seje. Engko lek digawe selawatan yo la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seje-seje lagune. Padha la ilaha illallah. Ana maneh sing lagune melas nangis no wong. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngono. Kanggo kematian. Sadurunge biasanya ana sambutan. Para bapak, para sederek, jamaah matur suwun takziahipun, penghormatanipun. Nah, salajengipun monggo jenazahipun Pak Mudin niki sareng-sareng kita bidalaken dhateng Makbaro nyusul Pak Lurah ingkang sampun tindak rumiyin. Nah, oke. Itu kalau malaikat uripe monoton. Uripe monoton. Tapi kita manusia, kita bisa bekerja, bisa ibadah, bisa sholat, bisa ngaji, bisa zikir. Ini tidak dimampui oleh makhluk lain, sekalipun malaikat. Malaikat tidak duwe kepinginan. Kita yakin dalam dunia malaikat tidak dikenal seminar. Malaikat ya gak tahu rapat, ya gak perlu bangun menara, kan gak perlu. Ya gak ada yang ngemis nggone jamaah. Tidak ada wacana-wacana apapun di dunia malaikat selain patron yang telah ditetapkan dari Allah Subhanahu wa taala untuk apa dia diciptakan. Ya wis ngono iku. Tapi kalau kita kan subhanallah indah. Hanya saja karena kita punya nafsu, ini kalau tidak dikendalikan akal dan hati bahaya. Sekarang mari kita merunut pada sejarah awal mula penciptaan manusia itu kan dibibiti penciptaan Nabi Adam alaihi salam. Betul? Sebagai manusia pertama yang diciptakan Allah. Nah, ada satu riwayat ketika Allah hendak menciptakan Nabi Adam, Allah menugaskan kepada 4 malaikat pilihan yang kebetulan 4 malaikat ini mempunyai akhiran nama yang sama, Il. Mereka adalah Jibril, Mikail, Israel dan Israfil. Bapak Ibu, malaikat-malaikat yang punya nama akhiran Il itu adalah malaikat-malaikat yang dalam tanda kutip super, ru'asaul malaika, malaikat-malaikat istimewa. Kalau tugasnya ya tentu saja semuanya sudah tahu, ini pelajaran anak TK. Jibril menyampaikan wahyu, Mikail membagi rizkiku, Israel mencabut nyawamu. Terserah aku sing ceramah aku kok. Abaleni rungokno. Jibril tugasnya menyampaikan wahyu, Mikail membagi rizkiku, Izrail mencabut nyawamu. Lah, kalau Israfil meniup sangkakala, nyebul trompet. Aku malah eling, tau ana arek enom takon ning aku, "Bah, terus malaikat Israfil niku tugase nyebul trompet nggih?" Tak jawab, "Yo." Wis karuan ditakokno. Ngono ku sik takon meneh, Dik. Lah, terus lek trompete malaikat Israfil niku pun disebul, niku tandane kiamat nggih? Ya, tak jawab, "Yo." Aku yo ngono. Iki takon meneh. Lah, terus saniki trompete malaikat Israfil niku pun disebul tak dereng? Ya, tak jawab, "Durung. Ya, cuma wis dimut." Takon aneh-aneh. Ya, tak jelasno. Ya, nyebule ku ya ngenteni instruksi. Engko lek wis ana instruksi disebul, iku kiamat. Terus dene ngene, "Oh, berarti nyebule ku ngentosi kiamat." Ya iya. Ngono ku terus takon maneh. Lah, pertanyaan terakhir gregetno wong. Ngene lek takon. Lah, nek nyebule ngentosi kiamat ku terus saiki malaikat Israfil ku penggaweane lapo sih? Aku yo gak kurangan akal yo. Tak jawab. Oh, kon lek kepengin weruh, malaikat Israfil ku saiki penggaweane ngresiki trompete. Lah, lapo adek diresiki? Yo iya, lah engko lek trompete kotor sampai teyen. Engko wayah ana instruksi kiamat disebul cuma muni seprapat. Berarti kiamate lah mek seprapat. Sing 3/4 lah gagal kiamat. Ngregetno kok arek-arek. Makanya dadi kiai zaman akhir harus fleksibel. Ngerti yang guyu ngono. Fleksibel itu duduk kabel. Titik sambel ya titik umbel. Ya kudu lentur lah, aja kaku-kaku. Kadang pertanyaane arek-arek ku aneh-aneh. Aku tau ditakoni ngene, "Bah, saniki teknologi ampun canggih." Ya terus lapo? Takon, Bah. Takon apa? Bagaimana hukumnya akad nikah lewat internet? Ya, tak jawab, gak apa-apa. Angsal, oleh. Tapi mergo akad nikah lewat internet, engko jimake ya kudu lewat internet aku. Nang ngumpuli bojone ya kudu lewat internet. Ngono ku sik takon meneh. Lah, carane yo nopo, Bang? Aku murang-muring tak jawab, Bluetooth aku. Wong takone ngawur jawabe yo ngawur kok. Ngono takon nang ngene, bagaimana hukumnya melihat celana dalam wanita? Aku yang jawab tergantung. Nontoke nduk ndi? Nontoke nduk pemean yo gak apa-apa. Nontoke tempat digawe bebekmu yo gak oleh. Wong takon gregetno. Lah. Enggo. Salahe aku teko ket mau gak dikait-kaiti kok. Aku wis teko ket mau sik leren sing ketoplak-ketoplak. Asline aku yang ngerti pamer remaja masjid. Ana grup selawate pamer. Sambutan. Sambutane apa? Yang ngemis nggih menara iku. Ngerti ya. Untung kepala desa sambutannya gak suwe-suwe. Adek suwe apa maneh adek metu dalile. Enggak tinggal mule temen dah. Aku paling gak seneng lek ana kepala desa sambutan adek dalil. Lah apa? Iku wilayahku. Wilayahku diserobot. Mangkane titenono Pak Lurah. Amane sambutan iku lek ada ayat Quran sebagaimana firman Allah dalam Al-Qur'an yang artinya wis ngono ae, gak ade maca dalil. Iku lahanku iku. Ya apa saiki ku peran kiai sudah banyak diambil alih oleh para ahli. Dulu peradaban itu ikonnya kiai. Masyarakat ku opo ae morone nang kiai. Kiai jadi rujukan. Biyen. Makanya sampai kiai mampu memotivasi dan melahirkan semangat jihad melawan penjajah. Sampai Mbah Hasyim Asy'ari gawe resolusi jihad. Ya karena Kiai itu jadi rujukan. Masalah apa biyen nduk kiai. Ancene ngono biyen. Halo. Nah, cirine kiai ku gak ada nolak. Dijaluki tulung apa gak ada balekno, iku cirine kiai. Ana wong lanang mara sowan nang kiai, "Yai, nyuwun ijazah." "Ha apa?" "Bojo kula niku lho cerewet, Yai. Nyuwun donga gawe bungkem cangkeme bojo." Ngono ku kiai yo gak ada nolak. Ya wis gampang, wacakno summum bukmun umyum fahum la yarjiun. Ya diladeni, padahal kiyaine sik tas dicelatu bojone. Ya lah ngono. Yai untuk kula lara, Yai nyuwun tombo disowo. Bismillahirrahmanirrahim. Godhong pari, godhong waluh, ora mari malah abuh. Sebulno. Piye? Ana wong wedok mbobot tuwa kok gorong lahir-lahir, ya mara nang kiai. Terus pundi niki Kiai? Mpun sangang wulan punjul kok gak lahir-lahir. Biyen ngono, anak nakal mara yai, njaluk suwuk kiai. Biyen. Nah, sekarang peranan kiai sudah banyak diambil alih oleh para ahli. Saiki ana anak nakal gak digawa nang gone kiai, psikiater. Loh, peranannya kiai sudah terkikis. Wong loro mripat, gak moro kiai saiki, dokter spesialis mata. Nggih mboten? Lho, ibu-ibu mbobot tuwa, wis sangang wulan punjul matuk 10 wulan kok gak lahir-lahir. Gak moro kiai saiki nang BKIA, nang dokter spesialis kandungan. Jadi peran kiai sudah semakin terkikis, semakin terkikis, semakin terkikis. Makanya ojo salah nemen-nemen, lek ada ono kiai dadi tim sukses. Iku kiai cerdas iku. Kadang-kadang dadi maklar. Ya aku ki yo wis antisipasi. Biasa wayah-wayah gak diundang ceramah yo ndukun. Yo kudu cerdas nah. Saiki wong urip iku kudu profesional, harus punya skill. Wong iku nek profesional, yo fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Gusti Allah sing ngongkoni ngono, dadi wong yo aja amatiran. Wong amatir. No atik kulhu ae lek barang yo. Ah nyopir yo nyopir ngono ae lho, Bro. Nyopir bengok-bengok. Nah, dan resikonya jadi artis ya kayak gini lah. Yang ngefan termasuk sopir-sopir truk yang ngefan kabeh. Apa lah ngono, mulai arek cilik sampai wong gerang ngefan kabeh. Lah ini waris ngono. Lho iya to, wong iku tukarane lho tukaran, nek profesional ya dadi duit. Chris John niku. Bukan teman-teman ngono iku. Jotosan tapi profesional, ya soge. Lah arek-arek iku tukarane amatir. Gak oleh duit malah mlebu penjara kok. Guyon iki lho lek profesional, duwite yo akeh. Lho tukul cengengesan modal yo cuma kembali ke lab, duwite puluhan miliar. Padahal yo cengengesan. Sule guyon cengengesan, duwite miliaran. Ana meneh Soimah radhiyallahu anha. Iki modal cengengesan karo cuawak bengok-bengok. Duwite akeh mergo profesional, dolenan iki nek profesional. Soge nek Taufik Hidayat, pemain bulu tangkis iki. Ya dolenan sih. Lar mentok ditampeli. Tapi profesional kok. Duwite akeh. Bal situ digawe rebutan wong 22. Bal-balan bal situk gawe rebutan wong 22. Lah apa sih? Empuk nggawa bal dhewe-dhewe. Wong bal yo murah lho pira regane. Neng nggawa bal dhewe-dhewe, giring-giringen dhewe, saduk-saduken dhewe, gawe yo gawang dhewe, nang gol-golno dhewe, skore tulis-tulisen dhewe. Enggak, bal situk gawe rebutan wong 22, tapi profesional. Makanya sikile CR7 Cristiano Ronaldo regane triliunan. Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, terus Karim Benzema, engko lek sing Barcelona ya Lionel Messi, Terus sapa ku jenenge Neymar Junior, terus Luis Suarez. Apal anak buahku kabeh. Profesional. Ngono lho, sikile regane larang, tangan ini profesional, dadi duwe. Lha iku operator tukang sound niku. Iku kok tangane mek ule-ule pentil ngono ae. Ya pentile iku. Tapi profesional. Lu mripat ini profesional dadi duit. Iki loro gendut iki. Lah mek ngintip tok lu nggak nginceng ngono lho. Tapi profesional lho. Cangkem ki nek profesional dadi duit. Contone sapa? Embo. Ya wes. Ditugaskan 4 malaikat ini, kalau 4 malaikat tadi Jibril, Mikael, Israel, Israfil ditugaskan untuk membuat anatominya Nabi Adam. Diperintah untuk dibikinkan bahan bakunya itu dari tanah bumi, tanah dunia. Malaikat-malaikat ini minta petunjuk kepada Allah. Ya Allah, kami akan membuat kaki, kami ambilkan dari tanah mana? Dikasih perintah sama Allah, ambilkan dari tanah Maghrib, Maroko, sikile teko kono. Kami akan membuat tangan, kita ambil dari tanah mana? Ambilkan dari Son'ah, Yaman. Bahan tangan dijukukno teko tanah Yaman. Terus sateruse, kami akan membuat pantat. Bokong lho bokong. Ini kami ambilkan dari mana? Diperintah Allah, ambilkan dari Jabal Qaf, India. Jadi bokongnya bahannya teko India. Mulane wong India iki bokongnya sewemok-semok. Saudele sisan. Nah, kami akan membuat iki apa jenenge iki? Batuk. Ya kening, jidat. Kami ambilkan dari mana? Jidat ambilkan dari tanah Arafah. Jadi jidatnya Nabi Adam itu diambil dari tanah Arafah. Arafah artinya pengenalan diri, ketentraman. Mulane wong iku nek tepak sumpek, tepak susah, tepak bingung, tepak gopo, andilau, antara dilema dan galau. Banyak kasus, banyak problem, iku lek kepengen waras solusine bathuke sungsekno ning gone lemah. Iki sing salah paham ku mulih teko kene nyungsep nduk kali. Maksudnya gawean sujud, bathuk tempelno nduk tanah. Engko lak waras, pasti dapat solusi. Emang kening dan jidat Nabi Adam kan diambilkan dari tanah Arafah. Iki ana wong susah, bingung, sumpek, digawe sujud kok pancet sumpek, pancet susah kok gak waras. Nah, berarti duduk turunane Nabi Adam. Turunane bedes niku. Sing mangkel minggato. Lho iki intine salat kan ada di sujudnya itu toh. Aqrabu ma yakunul 'abdu minallah inda sujud. Paling dekat-dekatnya jarak seorang hamba manusia kepada Allah itu ketika sujud. Lengkap organ tubuh Nabi Adam, bentuk anatominya, tinggal satu yang belum, hati. Ini para malaikat nggak berani. Akhirnya malaikat-malaikat tadi rombongan sowan nang Allah minta petunjuk. Ya Allah, kami akan membuat organ tubuh hati, tinggal ini yang belum. Kami ambilkan dari tanah mana? Mohon petunjuk. Terus Allah dawuh, stop wahai para malaikat, untuk organ hati, khusus hati ini jangan ambilkan dari tanah dunia, karena hati ini key position. Yang paling menentukan dari manusia itu adalah hatinya. Karenanya hati jangan ambilkan dari tanah dunia, khusus hati aku ciptakan dari tanah surga. Jadi hati manusia itu diciptakan Allah dari tanah surga, sehingga anak cucu Nabi Adam, keturunane Nabi Adam sing jenenge menungso, iku maunya mentalnya ku mental ahli surga. Mental ahli surga ku ya apa? Ndek swarga iki gak ono soro, ono enak. Ndek swarga iku gak ono susah, yang ada seneng. Di surga itu ndak ono payah, sing ono nikmat, sing ono enak. Maka mentalnya manusia itu mental ahli surga, kepingin enak gak gelem soro. Wong Banjarsari ku mentale yang ngono iku kabeh. Wis gak kerja tapi duwite akeh. Lah ngono sih karepmu. Duitnya garanganmu. Loh, ini memang rata-rata manusia seperti itu. Mentalnya tuh mental ahli surga. Gak usah berkarya, gak usah berprestasi, tapi dapat penghargaan. Karepe lo ngono. Turu tangi ndek bantal iku ana tumpukan duit. Iku mental ahli surga. Halo? Mbok paham mbok enggak? Paham nggih? Lah ning wong lanang kuwi nek wong wedok mesti seneng. Mas yo ta wis duwe bojo. Kok iso ngono? Lah wong lanang situk lho ning swarga jatahe. Sik tas kate masuk lawang swarga, iku wis disambut dan dijemput 70 bidadari. Bayangno. Wong lanang situk sik kate mlebu swarga disambut bidadari 70. Mulane wong lanang ku masih ndek bojo, ro wong wedok ayu, ya kepingin. Iku mental swarga iku. Bapak-bapak sampean kadek ro wong wedok ayu adek gak kepingin. Aku curiga sampean gak ahli swarga. Mulane aja heran, Bu, aja mangkel dhisik. Ibu jangan tersinggung dulu. Aku ki ngaji. Aku mek nerangno. Mangkane wong lanang iki masih ndek bojo siji ya kepengin loro. Duwe loro ya kepengin telu, wis duwe telu ya kepengin. Wis papat iki lho kadang sik duwe simpenan. Simpenan atik berbunga. Sampai eyang subur bojone 8. Sik eling ah. Iki kakean bojo. Awake kuru, bojo nang 8. Pipine kempong untune entek. Aku tau ditakoni wong, "Lha apa yang subur pipine kempong untune entek?" Tak awur lha jawab. Paling yo kakean mentil yo ngono. Lha iku manut sapa? Maksimal lho papat. Iku ae lek iso adil, lek gak iso yo sitok ae. Aku yo sitok ae. Aku gak termasuk iku mau, Bu. Sampeyan sih nyaprut ae sih, Bu. Sumpah aku gak. Yo wis iku ae. Embo. Ngono. Lah aturane kan gitu, sitok kurang ya loro. Lek iso adil, gak iso ya sitok ae. Loro kurang, telu. Lek iso adil, lek gak iso ya sitok ae. Telu sik kurang, papat. Papat kurang, rabio jaran kon. Wong ta. Nah, itu mental surga. Bu. Ana wong ditakoni, duwe tanah 2 hektar, cukup ah? Pun cukup, gak kurang ah? Mboten. Iki dudu mental swarga. Lah wong ahli swarga iki wong siji jatahe minal masyriq ilal maghrib, luas tanahnya itu. Jagat wetan tekan jagat kulon ping 10. Makane watake anak putune Nabi Adam menungso iku ya kurang duwe tanah 1 hektar, kepingin 2 hektar, duwe 2 hektar, kepingin 4 hektar, duwe 4 hektar, kepingin 10 hektar. Iku mental swarga. Dan di surga itu nggak ada rakyat, semua pemimpin. Semua pemimpin. Gak ono rakyat. Rakyate iku malaikat, rakyate iku bidadari. Mulane mentale menungso mental pemimpin. Pangapunten, Pak RT takonono, kepengin dadi kepala desa ta gak? Kepingin. Pak kepala desa takonono, kepengin dadi camat ta gak? Mesti kepingin. Camat takonono, kepengin dadi bupati ta gak? Kepingin. Iku mental ahli swarga. Bupati takonono, pengin dadi gubernur ta gak? Mesti kepingin. Gubernur takonono, kepengin dadi presiden ta gak? Ya kepingin. Presiden gak roh aku. Soale ndukure presiden niku lak kopiah. Ndukure presiden niku kopiah wis gak ono mana. Mental ahli surga. Ngapunten nggih, ning swarga iku di antara minumane lak khomer, arak yang memabukkan. Makanya arek sing mendem-mendem iku mental swarga iku. Ndek swarga iku gak atik nikah. Nek ketemu arek wedok ya candak cek wis diusep-usep gak apa-apa. Dadi arek-arek sing gendaan-gendaan iku mental swarga iku. Iki aja diputus tekan kene lho ya. Karenanya mental surga yang harusnya dirasakan besok di surga iku jatah di surga. Lho kok kepingin dirasakno ning donya, iki dadi sumber dosa. Jadi mental-mental surga itu kalau dikesusukan, Mestine dirasakno nduk swarga lah. Kok kepengin ngrasakno nduk donya iku lak kesusu arep jenenge. Maka mental surga kalau dikesusukan di apa ya? Didisikkan. Didahului ya. Didahului didisiki. Pokoke ngene lho, wis manut aku ae. Embo. Yang penting sampean lak paham sih. Mental surga kalau ditarik ke dunia. Wong wayahe iku jatahe nduk swarga, kok kepengin dirasakno ndek donya. Iki dadi sumbere dosa, ajangnya dosa adalah mental surga yang ditarik ke dunia. Wayahe iku jatah nduk swarga, ndek donya kepengin dirasakno. Iki sing dadi dosa. Understand? Makanya ana kaidah al-ajalah qabla al-awani uqiba bi khilwani. Lah gak ngerti yo wis mantu-mantu ono lho. Tergesa-gesa ingin mendapatkan sesuatu sebelum waktunya itu justru akan dihukum dengan tidak akan bisa mendapatkannya. Kesusu pengen oleh sesuatu padahal gorong waktune, malah dihukum dengan tidak akan bisa mendapatkannya. Contoh, anak berhak nampa warisan teko wong tuwa ki syarate wong tuane kudu wis mati. Lah kok ana anak kesusu, wong tuane isih urip lho anak kesusu pengen nampa warisan. Akhirnya bapak ibune dipateni karo. Ini justru malah dihukum dengan tidak bisa mendapatkan warisan. Dalam hukum, anak yang membunuh orang tuanya tidak berhak mendapatkan warisan. Lah ngoten nggih? Wis ora ngerti ya wis pokoke nggih ngono lho. Karena dia tergesa-gesa ingin mendapatkan sesuatu sebelum saatnya, malah terhukum, dihukum dengan tidak akan bisa mendapatkannya. Kesusu pengen duwe anak, mestine lah ya kudu qabiltu nikah dhisik, ijab qabul, ana waline, ana saksine, bayar mas kawin. Kesusu moro celingkrik. Sampai duwe anak temen, lek anake wedok, iki bapakne yo gak sah dadi wali nikah. Berarti lek padha karo dudu anake sih. Lah ngoten kan? Paham karepmu ora paham karepmu. Lah mental surga itu harusnya sok dirasakno lek wis nduk swarga dengan sangat menyesal. Bapak Ibu jamaah sekalian, kurang ngundang mana? Hidup menyakitkan tanpa hadirnya seorang kekasih. Cukup sekian dan terima kasih. Tanpa kekasih hidup terasa hampa. Terima kasih dan sampai jumpa. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ceramah saya masih dianggap kurang panjang, silahkan mengundang lagi. Tentu di sana sini banyak kekurangan, doa sederhana mudah-mudahan berkah. Mohon maaf panitia, kula mudun langsung nyuwun pamit. Ngapunten Pak Lurah, artinya gak adek mangan. Masih dicawisi ndok kono aku kerep. Ya karena keterbatasan waktu, saaken pindahin nduk Driyorejo iki perjalanan isih ana sak jaman. Pangapunten sanget, daripada waktune tak gawe mangan, adukan tak gawe nambahi ngaji, aku mudun langsung pamit. Iki tak sampekno supaya panitiane ngerti, dhek kate digawani apa-apa langsung gawa nduk mobil. Ngono maksudku. Jadi aku wis dipaksa kaya apa, mohon maaf dengan berat hati karena pertimbangan waktu. Mestine yo mangan yo enggak yo mau tas teko nang jam mangan. Enggak dilebokno mrono, dijak ngobrol tok. Wis ngerti lek aku kate pindah ya mangane toko ndok karo. Asline aku yo rada arep-arep mau yo. Enggak ditawan-tawani mangan rek aku. Ngene iki mesti saken ibu-ibu, Pak tiwasan masak kepengin dirasakno. Salahe mau nang gak ditawa-tawakno. Tawano mau lah ya tak pangan dhisik. Nyen ngapunten nggih, nyen ngapunten. Mugi-mugi berkah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli wal walidayya wal mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jama'ana jam'an marhuma, tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha. Kafa bika waliyya wa kafa bika nasira. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilayka ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis Salam. Balligh ruha sayyidina Muhammadin minna tahiyyata wa salam wa adkhilna al-jannata bi rahmatika ya rabbal salam. Tabaraka rabbana wa ta'ala ya dzal jalali wal jamali wal kamali wal ikram. Allahumma lakal hamdu wa minkal kharaj wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa ilaika tuklan wa alaikal balagh wa la hawla wa la quwwata illa bik. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasy syarri kullih ya man biyadihi al-khairu kulluh. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya aziz ya ghaffar ya halim ya sattar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.